tapi gunawan getih. Masya Allah. Gunawan-gunawan getih ibarat ombak niku umop. Umop luntah-luntah. Yo panas tur ambune badeng teng niku sampe megap-megap jaluk tulung. Masya Allah mboten cekap niku saking panase saking bingunge sampe napa kukune tiang-tiang niku dawa-dawa ora mung 5 cm. Mungkin setengah meter atau sak meter dograu ki wetenge dhewe-dhewe. Prodol khususe ngoten-ngoten mati Pak Bu. Masya Allah. Kanjeng Nabi muwon merbes mili pirsa dateng tahanan ingkang atus mekaten. Lajeng matur dhateng malaikat Jibril, ya Jibril, iku manungsa wong-wong iki kena apa kok ana wong do nglani nang segarane getih. Masya Allah, Kanjeng Nabi angene muwon ngantos seguk-seguk. Ngantos seguk-seguk wis seger. Boten tegel. Lajeng Jibril matur, ya Rasulullah, kebareng matur nikulah pelambangipun umat panjenengan diuripi nang donya ora syukur nyang Gusti Allah, ora gelem ibadah nyang Gusti Allah, wong kuwi ahli ninggalke salat mati durung taubat. Naudzubillahi min kebareng matur, ya Rasulullah, nikulah pelambang umat panjenengan nalika nang donya urip mong anane hubu dunia seneng dunia ora gelem ibadah. Akhire wong hubu dunia rumangsa arep urip sak lawas-lawase sehingga napa menghalalkan segala cara sehingga apa sing gawe nafkah, sing gawe mangan, sing gawe ngunjuk, sing dipangan apa iki barang haram. Naudzubillahi min dzalik. Mati dari tobat nikulah Bu. Dong langi getih, nglangi nang lautan getih sing panas mumpal-mumpal tur badhek. Ditambahi grauk-grauk wetenge sebab napa panas anane daginge, daging saka panganan sing ora halal. Naudzubillahi min. Bila monggo sarang-sarang kulon jenengan dadi wong sing syukur nyang Gusti Allah. Syukur diparingi nikmat dening Allah. Sing rupa napa? Mripat saged mirsani, telingan saged mirengake. Nek awak sehat iso mlaku, iso ngrasake asin legi sak piturute. Napa-napa dicukupi nggih mboten, Bu? Mobil diparingi, omah di fasilitasi ngono kon salat kok ana sing ora gelem salat. Naudzubillahi min. Nikulah akibate sadurunge napa niki nalikane Kanjeng Nabi esok meros mon sampun dipun pirsani lambange, pelambange wong ahli ninggalke salat mati durung tobat. Dipersani pelambangi wong ahli maksiat, wong ahli mangan barang haram. Sing pedagang monggo ngati-ati, aja nganti dadi pedagang sing ngapusi, sing nyulayani napa niki rembok. Yuyu, iki aku arep adol gedang. Iki gedange gedang emas. Wapi-api ayo iki mau wis dinyang nang kono kae pira to yo iki mau wis dinyang nang kono kae nang pertelon regane 75.000 padahal gek dinyang 40.000 muni 75.000 sok enten mboten adol pitik yo ngono enten mboten njuk kira-kira nek gek dinyang 40 kok muni 75 sing 35 halal mboten. Sare nek ora ngapusi kurang akeh niku. Yuyu. Aku jan duwe apa ya? Wis pokoke duren, saiki mangsa duren. Nggih. Nek mangsa duren mboten mriki. Durene godhi montong nggih ta? Insyaallah ngimenake. Jenengan nuwun sewu.
Piro to yuk aku kelek kulaan iki wong 100.000 paling gede banget terusnya dituku 110 bae berarti 10 bae ku bae. Padahal dituku 50.000. Kok muni wis dijang nggih kok takon 110 jare kulaane 50.000 niku kira-kira sing 50.000 halal mboten? Haram. Mboten to, Bu? Nek sok enten mboten wonten itu. Kenapa? Sing tukang nimbangi, kurangi timbangan, kurangi takaran, rembukan ni lho, rembukan ni ngoten. Ni termasuk apa yang mau barang ni bu? Ada lombok, disirami dhisik jare ben. Malah bosok ni. Lho disirami jare ben gagah-gagah meneh. Ning maksude ben tambah bobot to ora sing bosok ditutupi sing dhuwur sing apik. Parang mboten ngoten niku. Sing dadi petani nyuwun sewu ngendeh dalengane tonggone. Sing ingon-ingon ngepek godhong tong napa godhong tonggone tanggane. Kene ngu wedhus. Napa niku sukete ora nembung padahal niku ngon-ngonan. Carane suket ingonan tanduran kok teko mbabati. Nyun sewu dipakake wedhus weduse didol dituku beras. Berasin ditepakake anak bojone. Dadi daging, daginge kira-kira halal mboten? Meneng-meneng kula jenengan ge ngragati anak putu sik kejo ngaji sik dikdo mondo. Alah masyaallah. Wong tuane sambat ngopo to ya anakku putuku kok dudel temen ra mundak-mundak jebul lelek pakani godhong nongkone sadar mboten ngene niku astagfirullah ade mati dereng tobat nuwun sewu mboten wonten niku tok sing dadi pejabat nggih ngoten guru niku nuwun sewu sing dadi guru nggih. Ya, kula ora nyindir kula ngomong mawon. Nggih to, Bu. Guru niku mlebune sesasi ping 26 wong, 26 dina sing patang dina minggu umpamane. Lah kok nuwun sewu guru mlebu 20 dina ora pamit, kira-kira sing 6 dina niku nyolong apa mboten? Niku senajan guru ketoke ora apa-apa ning ternyata sedaya pegawai sing enten karo wektu-wektune sing dibayar iki mergo wektu kok bolos tanpa izin ya ora dadake barokah. Naudzubillah ini mboten kok enteng sampe nak kaya kula ngeten iki tunda aku pangkat nggih ora tunda turu ora ono sing nyeneni ya iting segarane utawa bengawan mboten Solo, tapi bengawan getih. Masya Allah, bengawan bengawan getih ibarat ombak niku umop, umop luntah luntah. Yo panas tur ambune badan, teng niku sampe megap megap jaluk tulung. Masya Allah, mboten cekap niku saking panase, saking bingunge. Sampai nopo kukune tiang-tiang menipu dua-dua orang mau 5 senti mungkin setengah meter atau 1 meter dograu kiwetannya dewe-dewe merodol khususnya ngoten-ngoten mati Pak Bu. Insya Allah Kanjeng Nabi muwon merbes mili perso dateng tahanan yang kata semangkatan lajeng matur dateng Malaikat Jibril. Ya Jibril iku manungsa wong-wong iki kena apa kok ana wong do nglangi nang segarane getih. Masya Allah Kanjeng Nabi angene muwon ngantos seguk-seguk ngantos seguk-seguk wis seger boten tegel. Lajeng Jibril matur ya Rasulullah kepareng matur niku lah lambangipun umat panjenengan diuripi nang donya. Ora syukur nyang Gusti Allah, ora gelem ibadah nyang Gusti Allah, wong kuwi ahli ninggalke salat, mati durung taubat. Naudzubillah min dzalik. Kepareng matur ya Rasulullah, niku
ibadah. Akhirnya wong kubutunya rumangsa arep urip sak lawas-lawas sih, sehingga nopo menghalalkan segala cara. Sehingga apa? Sing gawe nafkah, sing gawe mangan, sing gawe ngunjuk, sing dipangan apa iki barang haram. Na'udzubillah ini dalik mati dari tobat. Niku lah Bu. Dong langi getih. Nglangi nang lautan getih sing panas mumpal-mumpal tur badhek. Ditambahi grauk-grauk wetenge sebab nopo panas anane daginge, daging saka panganan sing ora halal. Na'udzubillahi min. Pilo monggo sareng-sareng kula jenengan dadi wong sing syukur nyang Gusti Allah. Syukur diparingi nikmat dening Allah. Sing rupa napa? Mripat saged mirsani, telingan saged mirengake. Nek awak sehat iso mlaku, iso ngrasake asin legi sak piturute. Napa-napa dicukupi nggih mboten, Bu? Mobil diparingi, omah di fasilitasi ngono kon salat kok ana sing ora gelem salat. Na'udzubillahi min. Nikulah akibate sadurunge napa niki nalikane Kanjeng Nabi esok mikros men sampun dipun pirsani lambange pelambange wong ahli ninggalke salat mati durung tobat. Dipirsani pelambange wong ahli maksiat, wong ahli mangan barang haram. Sing pedagang monggo ngati-ati. Aja nganti dadi pedagang sing ngapusi, sing nyulayani napa niki rembok. Yuyu, iki aku arep adol gedang. Iki gedange gedang Mas. Wapi-api ayu iki mau wis dinyang nang kono kae pira to yuk iki mau wis dinyang nang kono kae nang pertelon regane 75.000 padahal gak dinyang 40.000 muni 75.000 sok enten mboten. Adol pitik yo ngono. Enten mboten. Jok kira-kira nek gak dinyang 40 kok muni 75 sing 35 halal mboten. Sare nek ora ngapusi kurang akeh. Yuyu. Aku jan duwe apa ya? Wis pokoke duren, saiki mongso duren. Nggih. Nek mongso duren mboten mriki. Durene godhi montong nggih ta? Insyaallah ngimenake. Jenengan nuwun sewu. Piro ta yuk aku ki lek kulaan ki wong 100.000 paling gede banget terusnya di tuku 110 bae wis paling 10 bae ku bae padahal itu ku 50.000 kok muni wis dijang nggih kok takon 110 jare kulaane 50.000 niku kira-kira sing 50.000 halal mboten haram mboten ta Bu iso enten mboten wonten itu kok napa sing tukang nimbangi, kurangi timbangan, kurangi takaran, rembukan ni lho, rembukan ni ngoten, ni termasuk kok kaya wong barang niku. Ada lombok, disirami dhisik jare ben, malah bosok ni. Lho disirami jare men gagah-gagah meleh ning maksude ben tambah bobot to ora sing bosok ditutupi sing dhuwur sing apik parang mboten ngerti iku. Sing dadi petani nyuwun sewu ngendeh dalengane tonggone sing ingon-ingon ngepek godhong tong napa godhong tonggone tanggane kenging wedhus napa niku sukete ora nembung padahal iku ngon-ngonan. Carane suket ingonan tanduran kok teko mbabati. Nyun sewu dipakake wedhus weduse didol ketemu beras. Berase ditepakake anak bojone. Dadi daging, daginge kira-kira halal mboten? Meneh-meneh kula jenengan ge ngragati anak putu sik kedo ngaji sik dikdo mondo. Alah masyaallah. Wong tuane sambat ngopo to ya anakku
Apa tuh kok dudel teman ramu dak munda jebul lelek pakani godhong nongkone sadar mboten ana niku astagfirullah adik mati dari tobat nuwun sewu mboten wonten niku tok sing dadi pejabat nggih ngoten guru niku nuwun sewu sing dadi guru nggih ya, kalau orang nyindir lo mau ngomong mawon, gitu bu. Guru niku melebune sesasi pengen melikur dong, selain melikur dino sing patang dino, minggu umpamane. Lah kok nuwun sewu guru melebu rong puluh dino ora pamit, kira-kira sing 6 dino niku nyolong apa mboten? Niku senajan guru kita ora apa-apa ning ternyata sedoyo pegawai sing enten kalau waktu waktune sing dibayangi mergo wektu kok bolos tanpa izin ya ora dadake barokah naudzubillah ini mboten kok enteng sampai nak kaya kula ngeten iki tunda aku pangkat nggih ora tunda turu ora ono sing nyeneni arek guru hikmah saking peringatan esok merosakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalu mereka ngasulnya lah mereka saestu mungkin-mungkin kulon jenang dipun datu saken tiang ingkang ahli ibadah khususipun ahli tidak akan sholat kan di berjamaah ahli tolabul ilmi ahli dikir syukur bin tambah mantep dipun tambahi ahli torikoh insya Allah tumuti nunggu buka-buka bulan jenang sak putra wayahipun dipun bari selamat berjokol ya donya lan akhiratipun amin ya robbal alhamdulillah Amin.